terjal yang harus dipenuhi, harus ditempuh menuju datang Allah Ta'ala, itu menggambarkan pula jalan menuju datang surganipun Allah, gini kuat siratal mustaqim. Iku nggih wonten jalan terjal 7 derajat, 7 pangkat, 7 undang-undang, di mana 7 undang-undang niku kadang bisa ditempuh dengan 70 tahun, kadang sampai 100 tahun yo gak bisa, kadang sampai saumur yo gak bisa sampai, yo kadang enek sing 50 tahun, yo enek sing 10 tahun, yo enek sing sak jam tok iso teko. Enek sing kaya kilat lek boten tok langsung teko. Itu sebagai gambaran kula lan panjenengan besok nangge menuju surga liwat siratal mustaqim nggih ngoten. Enek sing enggak teko-teko akhirnya kecemplung nang neraka. Enek sing mlaku ngesot sampai pirang-pirang tahun, pirang-puluh tahun. Yo enek sing 10 tahun. Yo enek sing kaya dene kilat wet langsung teko nang swarga. Yo enek sing kaya dene jaran balap ana kaya manuk. Yo enek sing mlaku ngesot. Itu bisa dilihat dalam gambaran awake lek menempuh jalan menuju dhateng Allah. Jalan terjal yang harus dilalui pertama kali ilmu ngaji, supaya kita kenal dhateng Gusti Allah, yang sehingga awake niki merasa punya Allah Ta'ala, punya pangeran yang harus disembah, yang sudah barang tentu harus mengetahui sifat-sifat Gusti Allah, sifat wajib Gusti Allah, mustahil Gusti Allah, sifat jaiz Gusti Allah. Karena ketika kula lan panjenengan keliru dalam persepsi sampai ngarani Gusti Allah bersemayam nang langit dan sebagainya, gak akan pernah sampai pada tujuan. Mulane wong-wong sing akidah kaya ngoten niku ora enek sing dadi wali. Sampeyan tingali dan Indonesia mawon sing dadi wali niku golongane wong pengikut Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih sewu lek sing saking liya ora kena disebutno, tapi mboten pareng iki. Pokoke sing saking liyane NU mboten namine Ahlussunnah wal Jamaah sing dadi wali ora tau enek. Ora iso teko kok jalane sampai dugi kathek mboten enten. Panjenengan tingali wonten pundi mawon internasional sing dadi wali mesti pengikut Ahlussunnah wal Jamaah. Sing akidahe bener, sing gak bener wong jenenge sing dituju ora bener, dalane ora bener, ya gak mungkin teko. Tapi kalau mboten nyebutaken delok organisasi ini gak oleh, mungkin jadi masalah mungkin itu. Jadi kita boleh mengatakan keistimewaan akidah kita, tapi tidak boleh napa niku nyoroti ngelokno akidah wong liya. Ngoten tok niku sing penting. Niku sing kudu dikendalikan dhateng kula lan panjenengan. Kadang-kadang orang ngendhalekno terus ngelok-ngelokno wong liya niku akhire malah dadi malapetaka. Yo rame nang donya, rame nang akhirat. Tapi lek gak ngono ya ora enek sing rame. Medsos barang niku ya ora rame kalian. Kedua, akobatul ilmi, setelah mengenal dhateng Allah Ta'ala dengan sifat-sifatnya, terus mengerti bagaimana caranya kita berkhidmah, bagaimana caranya kita beribadah, bagaimana cara kita menyembah, yang tentunya harus kita pelajari akidah, ilmu akidah. Kedua, fikih. Ketiga, tasawuf. Karena ini tidak bisa dipisahkan, 3 serangkai niki. Setelahnya kita sudah belajar wis ngalim apa ya terus iso berangkat, ora mesti iso berangkat. Masih ada akobah lagi niku ketika kula lan panjenengan
arep berangkat, ternyata banyak beberapa kotoran-kotoran, banyak beberapa teyeng-teyeng yang mengganggu dhateng kula lan panjenengan. Di antarane teyeng-teyeng niku adalah dosa. Makanya dosa itu menghambat kula lan panjenengan untuk datang Gusti Allah. Sebagaimana sing ditangno pelajaran kala winginani bahwa makan barang haram, nglakoni perbuatan maksiat, ngentit, ngrasani wong utawa nglakoni napa mawon lah sing gak pas utawa istighol dengan perkara sing ora enek faedahe, niku mawon bisa mengakibatkan kula lan panjenengan ora iso teka nang pangeran. Masyaallah, itu angele ngoten. Berarti kula lan panjenengan harus menempuh jalan terjal yang kedua sebelum berangkat nang pangeran, tobat. Tobat yaitu menyesali pelanggaran yang kita lakukan, berjanji tidak akan melakukan sesamanya maksiat atau maksiat yang setara, bukan maksiat yang harus ditinggalkan, yang sudah dilaksanakan enggak, tapi harus meninggalkan atau berjanji tidak melakukan ibadah atau tidak melakukan pelanggaran yang setara. Kemudian di situ juga harus membicarakan tobat, baik itu hubungannya hakullah, tobat hubungannya hakul adami. Lah hubungannya hakullah niku sik rada penak. Rada penak napa? Selama awake durung yugorgir, selama durung sekarat, niku tasik wonten kesempatan kita bertobat. Misalnya wong sing ora tau salat, ora tau poso, wis ora tau cewek mulai biyen wis bahkan kafir, masih ada kesempatan selama durung sekarat. Karenanya kula lan panjenengan ora kenek ngremehno dateng tiang-tiang sing sekarang masih belum tobat, sebab bisa dimungkinkan nanti dalam jangka sebentar waktu kare sak jam mboten mawon ya iso tobat, tapi ya iso sak umur ora tobat. Iso napa 50 tahun lagi tobat, itu bermaneka ragam macam. Lajeng tobat sing hubungane kali hakul adami. Tapi lek hubungane hakullah niku kita berusaha mengkodoni apa saja yang kita tinggalkan. Nuwun sewu niki ya kadang rada abot disampekno. Biyen ora tau salat pirang-pirang tahun atau dok diken, dok nyengen, kadang salat kadang ora. Maka salat yang jelas kita ingat, kita tinggalkan, itu harus dikodoni. Lah panjenengan jangan terpancing kepingin nglakoni kesunatan kaya dene kancane sing ora duwe utang. Tapi berusahalah setiap harinya niku bermodoni sakongane salat-salat yang ditinggalkan atau poso-poso yang ditinggalkan. Itu akan lebih baik, lebih banyak pahalanya dibandingno panjenengan lakoni salat sunat. Nuwun sewu kaya dene yen ora tau salat, daripada panjenengan taraweh balak-balik traweh, terus iku kesunatan niku sing apik panjenengan damel modoni. Berarti bagaimana umpama salat tarawih kuwi panjenengan jamaah mawon kalih imam tapi diniati ge ngodoni salat subuh ora apa-apa. Karena
fardu niku kalih sunat ganjarane lipat 70. Kadang-kadang wong niku lek kesunatan seneng, tapi lek fardu waras-waras sendiri niku wong kebujuk niku. Mestinya kalau kita betul-betul kepingin tekonan pangeran memenuhi persyaratan untuk menempuh akobah, selesaikan fardu kula lan panjenengan. Walaupun iki abot. Nah, Rasul niku diaturaken tasane iki ora gelem traweh, ora gelem salat fardu tapi gelem traweh wis apik. Niku kan ilmu tinimbang niku ngoten niku. Niku nggih pun sae tinimbang, tapi kita golek sing lebih sae nggih. Nuwun sewu umpama biyen niku sing ora tau poso, lan niku nggih kita modoni daripada panjenengan poso Senin Kemis. Nah, ganjarane kudu siji. Tapi lek panjenengan modoni ganjarane 70. Ini. Nah. Lah disawang wong poso Senin Kemis yo ben ora usah ngurusi kali tiyang karena hubungan kita utang kita niku ora karo manungsa tapi karo pangeran. Bayar kafaroh yang tahun nazar belum dipenuhi, barang itu ya dipenuhi itu nah. Nah, itu luwih apik daripada panjenengan sedekah. Nah, kadang-kadang niki sing napa niku mawon nggih rada angel maneh disampaikno. Kita ana wong mati. Nyelameti wong mati terus sampai dihasilkan dengan golek utangan. Kadang-kadang sampai ana sing nyolong barang kanggo gawe akikohan. Selamatan iki jan. Wong jan wong iki wong anu demenanan iki wong kebujuk demenanan. Memang sae kula lan panjenengan nyedakahi nang wong mati. Iku lek duwe. Lek ora duwe wis lah. Ya sak anune mawon ora usah utang wis ora usah wis saeneke mawon. Daripada panjenengan engko mari selamatan diseneni wong terus gitu. Ditagih wong lho niki. Kaya ngeten iki kan ngilangi nafsu kula lan panjenengan, ngilangi gengsi kula lan panjenengan ngadepi nang manungsa. Di ben cuek karo manungsa pokok urusanku karo kulinare pangeran. Napa kok ora diselameti lha ya ora enek ya piye maneh to. Ngoten mawon. Bukan enggak percaya ora enek ngoten mawon. Ya sak eneke mawon sak nyadangi mawon. Wanyel niku bisa digunakan untuk mengetahui menyeleksi kita niki bener-bener lillah napa linnas niku teng niku. Di ibadah panjenengan iku krana Gusti Allah apa krana manungsa ketoke teng niku. Iki diantarane niku ketoke niku diantarane teng niku. Nah, ternyata lek isin karo manungsa lan becek ora duwe lah ya wis ora ngrasakno. Ora tok lek ora duwe kaya wis kapakno maneh ngoten blonjo ngoten mawon. Nah, pun tak langgen lek pancen karo Gusti Allah dipun paringi modal ya budal ya ora mau dikai modal ya ora usah budal ngoten mawon pune. Blonjo ngeten iki penak urip kaya ngeten iki. Kadang-kadang koncone malah sing bingung. Dadi ngriku. Nah, terus untuk hakul adami lah niki paling angel Gusti Allah niku mboten akan mengampuni selama panjenengan gak mendapat ampun dari orang yang panjenengan salahi. Iki lho sing angel teng mriku. Mulane ketika kula lan panjenengan Syawal niki kesempatan yang indah atas kula lan panjenengan ngilangno dosa-dosa sing hubungane kalih adami. Di mana ketika mboten Syawal mboten diadakan Islam Nusantara. Niki Islam Nusantara niku jenenge Islam Nusantara teng mriku. Sak donya niku mboten enten. Ana mudik nek sak liyane Indonesia mboten enten. Mudik niku mboten Indonesia niki tok. Mergo napa ora enek bodho niku mantun surat riyaya surat bodho ya wis. Namung teng Indonesia sing sempataken teng wong tuwa terus
ten tonggo-tonggo ten dulur-dulur. Mulane diarani Islam Nusantara ini murni budaya. Nek njaluk sepuro ini ora ono budaya, tapi dilakukan pada waktu Syawal ini budaya. Andai kata tidak ada Islam Nusantara semacam niku, kula lan panjenengan kate njaluk sepuro bingung. Saestu bingung. Lah katene ziarah nang wong tuwa mawon nek ora ono bodho kaya ngoten to apa nek dulur lek ora bodho wis salah. Ora open murah sampai terlaksana gur sesuk sampai tuwek ora iso teko. Tapi kesempatan wonten sawan gunakan sebaik mungkin budaya yang semacam ini, walaupun dari pemerintah gak boleh mudik yo, tapi masih ada toleransi zona-zona. Dan kok sakniki sekolah ora bersekolah kok ono zona. Mudik dikai zona niku lho. Blitar niku, Blitar Kediri Tulungagung. Galek sing jola bebas. Lah kula nyambat iki rada repot ngene kula Malang. Beto nek zonane ngetane wis dicekel niku ora iso. Lah. Ya niki ya mengko sing ora iso silaturahim kaya ngoten ya sembuh karo ngebel atau karo napa ngoten mawon punan. Tapi nanti kan tanggal 5 Syawal pun telas atau tanggal 17 ini kan pun selasan kan. Nah niku pun angsal malih. Tanggal 17 kan tanggal gangsal Syawal. Tapi minggu tanggal 6 mulai mudik. Nah, untuk sholat Id apa salaman nggih. Karena dalam kondisi sekarang seperti ini dan kalau pemerintah dilarang ya kita ya manut mawon mangke daripada gaji masalah. Kok salaman itu mangke tidak hanya salaman itu tapi umpel-umpelan itu niku mungkin antrine niku nggih menjadi masalah. Ya mungkin lek salaman wis taman nang omahe dhewe-dhewe mboten mawon. Gak masalah lek umpel-umpelan niku mungkin ya pemaneh zaman sakniki cacah seneng video ngoten niku menang. Diunggah wis dadi masalah niku mangke dadi dawa-dawa punan. Ana nggih. Dadi kira udah dawa-dawa di paran iki sidang panitiane bareng kedak. Kenyataane sing melanggar prokes niku ya gak mari-mari lho sidang teng ngarep. Lho teng mriku ngarep nggih manut mawon. Tapi tetep betulan panjenengan njaluk sepuro. Sakjanipun untuk kewajiban njaluk sepuro itu kewajiban yang bersalah sing nyepuro haknya orang yang disalahi, di mana wong sing disalahi niku ora kewajiban ngapura. Namun secara fikih boten kewajiban. Dadi panjenengan duwe utang terus bisa disalahi aku ora kate ngapura. Niku hak panjenengan. Hanya saja secara takhallaku bi akhlaqillah insyaallah niku mau ngapura kuwi akhlak pangeran mesti kuwi ora berakhlak nek ora ngapura. Sampai Imam Syafi'i ndawuhaken manis dia walam yardo bahwa setan. Ana wong dijaluki sepuro kok gak gelem ngapura, ana wong sing dijaluki ridho kok gak gelem ridhoni. Niku setan. Atine ati setan ngoten. Namun mboten dosa. Artinya karena haknya. Nah, tapi lek panjenengan gelem ngapura niku mangke sing ganti ngapura Gusti Allah dhateng panjenengan. Lah niku lho. Ngapura ganti panjenengan. Niku pernah Abu Bakar radhiyallahu anhu niku nggih ngoten berjanji gak akan memberi maaf kepada dulur misanane sing jenenge Mistah. Mistah niku dulur misanan wonge melarat, wonge ora duwe, di dalam kesehariannya niku sing nyukupi Abu Bakar. Karena sebagai dulur, sebagai kerabat, kebutuhan nopoman sing nyukupi Abu Bakar. Dalam suatu kasus Kanjeng Nabi di dalam peperangan ngejak Dewi Aisyah, terus Dewi Aisyah niku tertinggal
krana pipis terus mari ngono kalunge ilang, goleki kalung gak ketemu-temu. Nah, sementara pihak beliau niku daten tandon apa niku tak ditandu. Nah, krana rempyeng sing mikul niku gak krasa lek gak enek Dewi Aisyah. Terus digawa sehingga ketinggalan yang kemudian ditemu oleh bagian sahabat yang kemudian diviralkan dianggap selingkuh. Di antara nih Mistah niku melok mengkabarkan. Nih, walaupun gak melok nuduh tapi melok mengkabarkan, melok grubyuk. Karenanya niki lek wonten berita napa mawon sing nyudutne wong liya, panjenengan aja melok nge-share. Yo aja melok komentar. Karena panjenengan nge-share komentar niku padha. Sehingga keluargane Kanjeng Nabi, keluargane Dewi Aisyah belum ada yang mendengar sama sekali berita yang sudah tersebar di masyarakat bahwa Aisyah adalah selingkuh. Setelahnya ibune Dewi Aisyah garwane Abu Bakar niku mendengar dari Ibu Mistah kalau berita di luar heboh, lho sampean kok Mistah. Akhirnya Abu Bakar marah. Cara gampangan wong Mistah iki dicukupi sembarang-barangane tapi malah justru golek dikai ati mergo rempelo. Malah melok-melok golongane wong munafik. Akhirnya Abu Bakar bersumpah demi Allah rakate bantu nang Mistah. Ngomong ya kurang ajaran duwe. Udel dibantu-bantu lah kok malah ngono ini. Nah, Abu Bakar punya anggapan, punya sumpah yang semacam itu ya wajar lah. Wong kang ngekei apa membantu lah kok sing dibantu malah gak perasaan belas malah tambah melecehkan. Namun ketika Abu Bakar niku bersumpah langsung Allah Ta'ala ngebel datang Kanjeng Nabi. Maringi wahyu wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ayyutu ulil qurba wal masakini wal muhajirin fi sabilillah ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum wallahu yuhibbul wallahu ghafurur rahim. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu wala ya'tali ulul fadli minkum. Ojo pisan-pisan wong sing dikei kemampuan ini bersumpah ayyutulil qurba wal masakin untuk tidak membantu kepada kerabat, tidak membantu kepada orang miskin, wal mujahidin wal muhajirin fi sabilillah, dan tidak membantu orang yang hijrah kepada Allah. Hijrah kepada Allah niku ya orang yang meninggalkan keadaan jelek untuk menuju kepada Allah. Tapi saat ini kata hijrah dimaknani sing malih pakai jilbab terus malih melok muni akhi bukti niku baru diarani hijrah. Mboten sanes niku pokoke sing tiyang tobat ninggalno urusan dosa jeneng pangeran niku diarani hijrah ngoten. Mu'alaf orang asali kafir terus masuk Islam niku diarani hijrah. Lah ojo pisan-pisan berjanji tidak membantu. Ala tuhibuna ayyaghfirallahu. Apa kuwi ora kepingin disepuro karo Gusti Allah. Akhire karena dijanjini kaya ngono Abu Bakar langsung tangi cancut tali bondo. Wallahu hibbu ayyaghfirallahu lana. Demi Allah aku kepingin disepuro karo Gusti Allah, yang sehingga akhirnya Abu Bakar teko dateng Mistah untuk njaluk sepuro sekalipun sing salah niku Mistah. Karena apa ditegur kali Gusti Allah. Makanya dari sini ampun ngantos panjenengan dijaluki sepuro gak gelem ngapura. Senajan mau peraturaken nek fikih gak wajib. Niku urusan fikih. Ini bukan urusan fikih cara akhlak apike ati ngono lho.
karo atos ati dadi wong jari sepuro gak gelem berarti wong atos atine wong keras kepala ora nrimo pitutur belas dijanjeni kate di sepuro karo pengiran kok ora gelem. Nah, konsekuensinya orang yang sudah dimaafkan ini berarti besok tidak bisa dituntut lagi untuk membayar pahala atas kesalahannya niku. Tapi sing mengampuni ini akan dijanjikan oleh Allah mendapatkan ampunan yang lebih besar. Kalau ternyata terpaksa gak di sepuro, maka amal-amal baiknya orang yang beramal niku dikekno karo wong sing disalahi. Panjenengan terawih tahajudan. Mari ngono isu-isu alah kayu ora tau gelem tahajud ora gelem terawih. Panjenengan ngelokno kaya ngoten niku lho pun ganjarane terawih mabung dipek karo wong sing jenengan ngelokno lho ngene lho nggih. Ngelintek ya mari teng niku ten. Nanti panjenengan tahajudan ngene ngopo kae kepet ora tau ibadah blas. Wonge wis meneng lho penak ngene kaya ngoten panjenengan sing sora nglakoni ibadah sewengi diparingno plek ngene iki. Lho teng niku lho eman angel ibadah iki perlune njaga lesan teng niku. Perlune njaga lesan. Mulane kenging dadosaken poso kula lan panjenengan diganti meneng. Wong lek kongkon poso ninggalno mangan wis kabeh kuat. Tapi lek dikongkon poso ninggalno meneng, masyaallah. Niku jan angel banget. Mulane santrine Nabi Yunus alaihi salatu wasalam matur dhateng Yunus. Umat Nabi Yunus matur dhateng Yunus tapi umat sing istimewa. Yunus, banyak orang yang kuat poso menghabiskan aku sampai memenangkan dari peristiwa nopo mawon digawe poso gak gelem ditinggalno tapi gak kuat dikongkon poso sangka perbuatan haram nopo lesan ngomongke perkara sing ora nek manfaate lesan ngomongke napa niku perkara sing marakno haram niku mang ngelokno wong. Mulane dalam rangka bertobat niki kula lan panjenengan napa namine paling ngati-ngati latihan nggih. Mboten berarti kula pun saged mboten. Niki nggih latihan padha-padha bareng-bareng dilakoni kula lan panjenengan. Usahakan ojo pisan-pisan ngomongno keelekane wong. Latihan kula lan panjenengan. Ati ojo pisan-pisan ngomongno keelekane wong. Walaupun tidak mungkin kula lan panjenengan lolos gak mungkin. Yo, tapi lek kita usaha semaksimal mungkin niku yo enggak niku wonten anune napa namine wonten rime ngoten. Jeling-eling. Karena gini kumang eman-eman ibadah kula lan panjenengan ngabote kaya ngoten salat bengi abote kaya ngoten terus bareng ngono klutik entek dikekno wong niku paling repot. Lah lek urusan hakul adami niku wonten 3 siji urusan nyawa di ngaten fikih nika pun jan lek nyawa yo di saur karo nyawa lek ya catu karo catu ngoten nika. Wal juru haqisos wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wal juru haqisos nika. Lah lek nomor 2 urusan bondo. Lek urusan bondo yo gelem gak gelem kula lan panjenengan kongkon nyaur utang. Dila ya ana wong sing panjenengan entit bondone to diakali zaman biyen. Niku kita usaha dalam rangka untuk tobat sebelum awal ini berangkat
disaur Pak, disaur. Ora duwe ya sak duwene dhisik. Lah ki aku melarat kemarian sebiyen mangke rezeki niku pun dibagi kali Gusti Allah. Pun ditaning kali Gusti Allah. Ngoten. Itu penting. Lah sing angel niku, niki lek bondo niku sing rada gampang. Gampange dos pundi? Umpama wonge wis mati niku panjenengan isih iso tobat selama panjenengan durung mati. Bahkan panjenengan wis mati isih iso tobat. Nggih niku anak turune panjenengan gelem nyaur utang niku saged. Nah, ketika yang disalahi niku wis mati panjenengan isih iso tobat disaurno nang ahli waris. Karena harta itu ketika ditinggalkan oleh seseorang maka pindah menjadi miliknya ahli waris. Sing angel niku sing ketiga. Nopo? Irdun. Harga diri. Nah, ini kok ngelokno, ngerasani, nempelin. Nah, wis pokoknya sing penting sing urusane kali harga diri. Yang merusak rumah tanggane wong lan sak penunggalane. Niki lek pun dhek wis mati tutup mboten wonten dalan tobat mboten enten. Nah, mulane pumpung mau sik sawal terus marang wong isih urip mboten lho ya. Sik urip. Nah niki sik kena dijaluki sepuro ngoten. Walaupun jalan sepuro durung mesti disepur. Disepuro tapi setidaknya kita sudah berusaha ngoten ta. Nah, tapi lek harga diri niki lek pun kadung wonge wis mati kula lan panjenengan gak akan pernah bisa mendapatkan ampunan lagi kecuali harus memperbanyak kebaikan kepada mereka. Ya Allah, memperbanyak kebaikan iki dengan pengawaki dhewe nglakoni kaapiane angel ndak karuan terus marang ngono kongkon memperbanyak kebaikan nang kono. Macakno surat Ikhlas, macakno aku njalukno sepuro. Lah niki biasakno lah dicicil bar salat. Niku astagfirullahalazim li wal walidayya wal masyayikhi wal jami'i man hukukul wajibati alayya. Wong-wong sing duweni hak yang menjadi kewajiban kita didongakno terus. Nah, dan tidak akan ada orang yang lepas dari kesalahan orang lain nggak bisa. Kalau orang bilang betul sakit. Kalau urip dhewe ngono kaya Tarsan misalnya ya. Mungkin nggak ada salah nih ya. Nah, tapi kita usahakan. Selama itu belum diusahakan, niki akan menghambat kula lan panjenengan tobat. Mendapat aku menghambat teko nang pangeran. Panggah abot ae. Bicara kendaraan itu selama mesinnya sih reget durung dibaiklin durung dicuci ya panggah ya nek rewel ae. Mulane lek kula lan panjenengan kok sik rewel ae baca kok panggah rewel ae. Wong wingi wis mlaku penak kok saiki macet. Ini mungkin ada salah-salah yang semacam itu. Nah niki diriziki dengan tobat. Lah sak badane awake tobat katene mlaku sik urung mesti iso. Sik urung mesti iso. Napa? Banyak tantangan, banyak rintangan. Ini ku termasuk tantangan rintangan yang menghambat dhateng kula lan panjenengan. Nggih niku sing nomor 3 niku menungso. Apa mak dunya. Dunya iki sing menghambat. Makhluk. Kemudian setan. Terus nafsu. Nggih. Nafsu. Papat niki sing menghambat kula lan panjenengan. Nggih niku dunya, makhluk, setan, nafsu. Lalu setan bagaimana cara menanggulanginya? Nah, caranya menanggulangi setan itu ya dengan dua hal. Kita selalu merangi maring setan. Berarti ketika ada hal yang mengajak kula lan panjenengan maksiat, mengajak dobrok, ora ibadah macam harus kita perangi dengan prinsip pemak genteng saponono abot genteng lakonono.
tapi harus disertai dengan jaluk tulung nang Gusti Allah. Mulane fastaiz billahi minasyaitonir rajim wa imma yanzaghannaka nazghun fastaiz billahi minasyaitonir rajim. Lek kowe digodha karo setan maka njaluk perlindungan kepada Allah, sebab setan niku ana sing nglakokno. Setan niku kaya dene asu lapar, asu galak. Panjenengan nek di lawan karo asu, aja nglawan sekedar lawan tapi harus menghindar. Apa jadi perang dilawan, panjenengan dilawan dadal kabeh. Lalu bagaimana menghindaro karo njaluk tulung karo sing duwe asu ben dikandhangno ngoten lho. Lane a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Katene salat ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kate wudu ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Katene salat ya katene apa kate maca Quran ya a'udzubillahi minasyaitonir rajim ben ora digodha setan. Lah untuk makhluk lan niku kula lan panjenengan ya kudu uzlah. Lah uzlah niki udah pundi ya ninggalno makhluk. Nah, cuman contohnya niki termasuk kaya kula lan panjenengan wis kadung berkeluarga kaya ngoten niki nggih angel uzlahi. Lah uzlahi hanya dengan hati. Hati niku artinya bagaimana yo badane kula lan panjenengan kumpul tapi atine aja sampai sambung karo makhluk. Yang supaya gak sambung karo makhluk berarti kula lan panjenengan digengken untuk selalu zikir dhateng Gusti Allah, eling dhateng Gusti Allah. Lah lek isih dereng kumpul apa sing marakno bahaya kumpul karo makhluk, karena makhluk kabeh mati tukang ganggu. Mengko sing penak uzlah termasuk lari nem-nem. Niku lek campur karo kanca-kanca wis salah. Sing mestine wayahe traweh malah ora traweh, sing wayahe mestine ngaji ora ngaji, sing mestine niku jujur malah iso dadi mabuk lan sak peninggalane. Kaya ngeten iki digengken uzlah. Paling selamat jaga pondok. Niku pun uzlah nang pondok niku pun selamat lan duwe wis gak pisah saka kanca-kancane niku lek ora dipisahaken kaya ngoten karo kanca-kancane. Waduh. Wong tuwa kuwalan saestu niku menan. Lah engko wong tuwa ya rasa nunggu terus ya. Masyaallah, niku uzlah satu-satunya adalah uzlah. Walaupun kadang-kadang di pondok ya kudu uzlah sapa santri liyane ngoten lho. Tapi niku pun bagus uzlah sangka makhluk-makhluk sing ganggu dateng ibadah. Pun lari sing mboten nang pondok. Zaman sakniki memang boten diusahaken. Aduh kanggo ibadah, kanggo salat jamaah. Wah, jane sing ningali sing jamaah lah setuwek-tuwek kabeh. Cah nom-nom ora enek. Sing ngaji ya tuwek-tuwek cah nom-nom ora enek. Niku satu-satunya jalan kon-kon uzlah. Efektif banget zaman sakniki. Mergane lek ora uzlah niku ya masih koncone gak enek ya kok gambare pakai HP dan seterusnya. Iku sing kula lan panjenengan kudu uzlah mriku, masyaallah. Niki. Lah kemudian kalau kita karo nafsu, niki duwe nafsu niku wangil maneh. Masalahe kalau nafsu niku gak dilayani, gak dituruti, terus gak duwe nafsu wong ya ora iso ibadah. Ora duwe nafsu ora iso ibadah. Tapi nuruti nafsu ya keblowo. Nah ini lalu bagaimana kudu tengah-tengah. Nggih diterangkan untuk akobatul bawais. Kemudian di dalam urusan dunia niku ya kudu kula lan panjenengan harus menghindar. Lah untuk menghindar dalam masalah dunia, lek urusan itu akhirnya nanti akan ada khawatir, ada kebingungan tentang masalah urusan rezeki. Jadi, mangke
Nah rezeki kita bagaimana cara menanggulangi rezeki? Cara menanggulangi rezeki perlu kula lan panjenengan ketahui, perlu kula lan panjenengan pahami bahwa rezeki niku ana papat. Rezeki niku ana papat. Siji rezeki mazmun. Rezeki mazmun niku napa? Rezeki sing ditanggung karo pangeran. Umpama panjenengan ora nyambut gawe keribadat tok, seorang golek niku untuk rezeki sing ditanggung pasti dikai lek durung wayahe mati gak mati. Niku sing mazmun. Nomor loro rezeki maksum. Rezeki maksum niku menjadi bagiane. Beda rezeki mazmun karo maksum niku. Mazmun niku gak dimiliki, gak duwe akeh. Maksum niku bagiane to. Termasuk napa niku panjenengan didumi tanah sakmene, omah sakmene dan seterusnya niku maksum. Barang sing dibagiake dhateng panjenengan belum tentu panjenengan pangan. Iki maksum ini. Sing nomor 3 rezeki mamluk, barang yang dimiliki. Dadi lek maksum niku ukurane panjenengan sakmene, niku maksum. Sing mamluk dimiliki. Niki ora ditanggung niku mamluk mungkin. Mamluk itu sing panjenengan miliki. Apa yang panjenengan miliki sak pirang-pirang belum tentu rezeki mazmune panjenengan. Belum tentu menjadi rezekine panjenengan. Saniki lho. Ono wong duwe toko sak pirang-pirang, katakan saja wong sing duwe toko Indomaret, Alfamart ini. Iku sak Indonesia ada wong siji niku. Tapi yo derdekku tok. Niku duwite ya ora ngurusi. Sing ngurusi ya kasire. Terus mari kono dheke teko lagi panggonane niku ora tau. Ora, mosok sak Indonesia ora. Ini kok mamluk tekku ngono tok, tapi ora melok duwe ora di. Ini mamluk niku kaya rezeki diakoni ngoten tok. Sing sugih tanah jenengan tanah sak pirang-pirang gak tau nempati ora tau. Hasilnya apa tanduri apa ngoten iki mboten ngerti. Mboten ngerti. Jejajal wong sawuh ki ora dhewe nang sawange yo. Tanduri apa ni ora ngerti yo. Iku tekku ngoten tok mekan. Sampeyan duwe tanah mbok sak pulau hanya milikku yang nanti akan dimintai pertanggungjawaban. Tapi sing digunakno panjenengan sing dibutuhno sak meter. Ini sing mazmun niku sing sak meter niku lho. Sing sak mazmun niku sing ditanggung karo pangeran sak meter niku. Wis salah, di mana panjenengan urip mesti duwe tempat. Ditanggung karo pangeran ora enak sing gak kebagian tempat. Lah tempatnya sampai sak meter niku. Niki gak enak. Walaupun panjenengan gak nyambut gawe, gak golek wis mesti oleh bagian itu ditanggung karo pangeran. Golek mati ya dibagi sak meter. Gak enak wong mati gak nemu kuburan. Niki sing mazmun. Lek sing mamluk sak pulau barang niku. Tapi sak pulau iki mamluk keten tak lho apa gunane jane? Gur nafsu iki kotakku. Ngoten tok ya. Oh iki kotakku. Hartaku 1 bulannya sekian. Ngoten tok lho. Duwite ya ora dipangan kabeh. Mangane yo sing mamune mangan sing mlebu nang weteng niku lho seneng. Ya iku sing mamune. Tapi lek mamluk gak enek batese. Mulane wong sugih inamal ghina nafsi. Wong sugih niku kalau memang nafsune gak butuh apa-apa itu lah wong sugih. Bukan orang yang terpenuhi. Lek wong sing kebutuhan itu terpenuhi gak bisa diarani sugih. Mergo apa? Kebutuhan semakin banyak nanti dipenuhi akan kemakin kepingin maneh. Gak enek putuse. Karena nafsu niku ora nganti ora tau wae. Ini
Mun tak panjenengan wis duwe sepeda ontel dhewe mbok ya duwe sepeda motor. Duwe motor mbok ya sing apik. Duwe mati mbok ya mobil elek-elekan. Elek-elekan mbok ya mobil sing apik. Golek siji mbok ya tambah. Engko terus marang sampai duwe pesawat, duwe sembung barang sak dunya dikekno pangkat durung wae. Padahal niku gur dimiliki. Gudang garam niku duwe pesawat duwe mobil sapirang-pirang pernah mentok numpai belas ora tau numpai. Masa katanya nyopir mobil pirang-pirang ini ora gerdekku ngoten tok. Ora gudang garam judakan sing duwe truk sapirang-pirang masa tau nyopir. Ora. Gergae truk iku jenenge mamluk niku, Pak. Mamluk dimiliki. Terus apa gunane jajar? Lah, aku merek kepengin apa-apa keturutan. Keturutan saya durung cukup. Mergane saya ana kepengin mana sing paling sugih gak duwe kepinginan. Wah, aku pun penak pun. Kenapa? Wis ana kepinginan wis meneh enak di pembunan. Lah iki. Terus. Sing terakhir rezeki maut. Nah niki dereng kula sebutaken siji-sijine. Nah, rezeki maut niku sing rezeki sing dijanjikaken karo pangeran. Syarat misalnya kuwi lek gelem takwa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib niku jenenge rezeki sing dijanjekno karo pangeran nek kowe gelem ngene. Nah, tapi ya namun niki tok ya mbah sesuk ae nerusaken iki apa ngoten lek eling ini bakas rezeki niki. Lah, ape mek papat niki perinciane das pundi sesuk mawon. Jadi yang jelas untuk urusan menanggulangi dunya kula lan panjenengan kudu tawakal karo pangeran, pasrah karo pangeran, tinggalno dunya. Tapi bukan berarti kita gak oleh nyambut gawe. Karena kita butuh rezeki, tapi harus memahami macam-macam rezeki yang sehingga kula lan panjenengan ora kebablasan aku nek ora nyambut gawe ora mangan gak enek. Ora kudu mangan, tapi mesti urip niku. Ora kudu mangan. Mulane para ulama enek sing gak mangan 50 dina, sing gak mangan 10 dina. Pangkat kuat. Malaikat ora dahar yo. Urip kok tendangane. Nah, yo mbok mangane suket, mbok mangane apa ya pangkat ngoten. Niku sing mazmun niku mazmun. Pun lek wonten sing ditanggaken niki. Monggo. Masalah betul dari masalah anak pulang dari masjid. Anak istri sudah di rumah. Tapi kalau enggak, kita termasuk membawa ada itu anak ya kudu niku. Nah, kula lan panjenengan ya kewajiban rawuh ora. Harus niku tanggung jawabe wong tuwa lek mboten krana napa? Krana panjenengan dipasrahi anak yang akan dimintai pertanggungjawaban. Mulane niki lha sing kebodohane menungso perkara sing wis ditanggung awake momong. Tapi sing gak ditanggung sing dibebanke malah lengah dibiarkan. Gusti Allah dawuh kanjeng Nabi dawuh sing masalah sing ditanggung jelas rezeki wa min dabatin fil ardi illa Allah subhanahu. Tapi untuk anak kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu ala fitrah. Anak kabeh dilahirno dalam keadaan bersih, suci. Fa abawahu yuhawidani wa yunasirani wa yumajjisanihi. Ini urusane anak, urusane wong tua kalau jadi majusi, kalau jadi Yahudi, kalau jadi Nasrani. Bahkan ayat Al-Quran tegas ngeten. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Iki Al-Quran gak pakak. Wong gak apa niku jenenge percaya karo Al-Quran wis metu saka agama punan. Tewegas wa'mur ahlaka bis-sholati, keluargamu perintahno salat. Wa'mur alaka bisolati wastabir alayya, dan jadikan tahan uji salat, sabar. Maksudnya dari tahan uji niku cetakan anakmu dalam kondisi apapun
pun tetap konsis komitmen kali sholat. Nah, ini berarti yo, jadi kongkon ngaji, dikongkon biasa ngoten, nggak sampai gur diperintah notok yang akhirnya lewat waktu kerepotan wis gak sholat. Waktu rezeki ini seret wis gak sholat. Ini berarti kita wis perintah tapi belum wastabir alaiha, menjadikan anak tahan uji sholat. Tahan uji ini wis ini ku mang ono apa sholat. Terus diterusno karo ayati lanas aluka rizqon, aku ora mempermasalahno awakmu masalah rezeki anak. Kenapa? Nahnu narzuquk, sing ngekei rezeki anakmu, rezeki awakmu aku. Nek pengiran ngoten. Coba kita angen-angen. Kita angen-angen kita pikir. Rezeki anak wis ditanggung karo Gusti Allah. Panjenengan wafat naudzubillah umpama ora ninggal napa-apa belas gak dimintai pertanggungjawaban. Napa kowe mati ora ninggal warisan? Anakmu kok kaya apa? Gak dikei. Tapi panjenengan mati anake gak dididik akan dimintai pertanggungjawaban. Lan benjing niku ten akhirat orang tua ketika anak melakukan kesalahan, wong tua malah ditimbali. Ulama ja'at ummatul la'anat ukhtaha. Ketika wong-wong niku arep ditekakno nang neraka, diintrogasi. Ulama ja'at ummat la'anat ukhtaha, nyokoti nang dulur-dulure, nyokoti nang wong tuane. Hatta idza taraku fiha, sehingga nek wis dicokot niki akan ditimbali. Wong-wong sing dicokot karo penjahat-penjahat niku niki kula mergo gak disekolahno, mergo kula mboten dingajekno, akan dimintai pertanggungjawaban niku ditimbali. Hatta idza raku biya qalat ukhrahum liulahum, wong sing akhir berarti anak nyokoti nang sing wong awal. Ha ulai adalluna, niki lho Gusti sing marakaken nyasaraken kula. Sing marakaken nyesataken kula, mboten di sekolah, mboten di ngajekno, mboten napa. Niki lho sing marakaken. Fatihim azaban difam minan nar, panjenengan paringi siksaan yang berlipat ganda. Tawi gawe Gusti Allah piye? Ya likulin difu walakin la ta'lamun. Yo kabeh lipat ora wong tuamu tok. Awakmu napa ora berangkat dhewe. Napa awakmu ora di sekolah ora berangkat ora sekolah dhewe? Napa ora di pondok ora ndok dhewe? Kabeh iki. Lho teng mriki tanggung jawab. Mulane panjenengan nganuten anak harus niku. Jadi ojo ngelokno wong liya, wong-wong, tapi lek nang keluarga niku kewajiban panjenengan untuk mengintegrasi. Mulane ngarani wong dina haram sah. Tapi nang anak harus awak mlakukan ngene, ha? Lah niku mboten napa-napa niku. Mboten hati. Nah, benten niki lan ini. Niku sing angel bagi anak niku angel menane. Duwe anak niku lek dawuh Gusti Allah fitnah, nama amwalukum wa auladukum fitnah. Mulane ana wong rabi, iku berarti wong condong nang fitnah. Lho nggih, kenapa bojomu anakmu bodohmu ku dadi fitnah? Kan berarti yo golek fitnah to. Lho nggih, wong rabi niku nggih. Iku golek fitnah. Yo, dalam satu sisi lek wong oleh fitnah kok lulus, ya akan mendapatkan mutiara. Tapi lek gak lulus ya tenggelam kabeh. Mulane sampai diaturaken idza tasawwaja ahadukum faqad raqibta safinah. Faqad raqibta safinah, wong rabi niku padha karo wong numpak kapal. Kapal niku mesti akan menemukan ombak macam-macam misalnya. Ini ora enek jenenge wong rabi ku bahagia ora enek. Susah sing enek. Bahagiane jadi enak isak kelenteng lorone ketika rendeng ngene ya. Terus wa idza wulida faqad gharaqa. Ketika tiyang niku duwe anak niku padha karo wong kerem tenggelam. Wong selulup nang laut. Lah wong selulup niku hanya satu dari dua. Lek lulus akan bisa mendapatkan intan permata di dalam lautan.
lek ora ya mati bareng. Lho teng niku. Duwe anak niku lek saged lulus masyaallah pensiun awake. Walaupun wis mati terus oleh kiriman, terus oleh anake berbuat baik napa mawon oleh kiriman terus, tapi lek pas tenggelam kerem ya kerem kabeh ya wis. Hati anake dosa sembarang pangkah oleh kiriman. Ketika gak bertanggung jawab, tapi lek wis mondokno wis ngandani sapa panggah gak kena, itu sudah luar tanggung jawab kita sudah. Karena kita sudah berusaha. Mulane sangka niki diarani fitnah niku saestu wong Nabi Nuh alaihi salatu wasalam mawon sing nabi sing ulul azmi anake ora iso iman kok enden lho. Mulane sampai Nabi Nuh didhukani karo Gusti Allah ketika ndongakno anake. Awana dan nukrabahu innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu anta ahkamul hakimin. Pun jenengan selamataken Gusti, sampeyan selamataken anak kula niku keluarga kula panjenengan dak bisa sana. Dawuh Gusti Allah, inna la min ahli iku duduk keluargamu. Wa inna wa amalun dari saleh. Sekalipun toh satu keluarga le amal ora padha. Amal saleh gak padha, duduk keluarga. Iku berarti pada akhirat tapi keluarga di dunia toh. Mulane wala takum ala salaka bi ilmu. Awakmu aja tekok masalah sing kamu gak ngerti. Aja mlebu masuk perkara sing ora ngerti. Iki urusan disiksa anak ini urusan kowe. Dadi ngriku. Jadi dibentenaken kali keluarga anak harus ngoten. Walaupun nggih angel kula ngakoni saestu nang anak niku angel banget dikasar yo melayu. Alus ora gelem ya Allah ngene. Mulane niku dikenkan diuslahno ya mulai. Wis piye maneh keten nggih. Nggih, terus nggih. Umpami kita calon sepuro dateng tiang-tiang sing kita salahi terus kemudian tadi ditafsir apakah kita harus menjelaskan lek wongi wis seru niku jelasaken lek wongi wis seru panjenengan sing salah terus wongi ya roh lek panjenengan salah jelasaken. Nah, tapi lek wongi durung roh panjenengan ngrasani wongi ora roh. Nah, panjenengan ngudha bojone wongi ora roh. Aja diomongno. Niki lek dijebutno diomongno dadi napa niku dadi masalah baru niku nggih. Mulane niki sing rada angel. Berarti piye? Ya kita melakoni kebaikan sing sampai kira-kira atine dhek legowo ngoten lho. Nah ini kan yang malah tersiksa atau kita. Kenapa tersiksa? Harus selalu berbuat baik kepada dia. Nah ini daripada kula lan panjenengan memperbanyak ibadah lahir nglakoni perintah, mendingan iku tok lho, ojo nglarakno wong. Daripada panjenengan sedekah sak pirang-pirang, jadikanlah sedekah panjenengan iki mencegah berbuat jelek nang wong liya. Iku luwih efektif, luwih baik niku daripada sedekah. Lho kenapa? Sedekah sak pirang-pirang kadang ora nyukupi kok ngene. Kayak nglakoni kesalahan ini. Sing penting kan gak salah nih penak toh. Masih gak duwe sedekah lek gak salah kan gak diutang ngoten lho. Cara wong ngoten masih ora duwe duit tapi gak diutang kan tenang. Daripada duitnya sak kurang-kurang tapi utangi numpuk ngoten lho. Ngoten. Secara global teng mriku. Nah, secara terperinci niku dawa niku lek dibahas. Nggih. Sampun nggih. Al-Fatihah.